Wah. Iki mau awakmu dunduk kabeh. Apa sing di perintahno Sang Prabu Dalem Rahwana? Iya. Pancen bener Kakang Brahmana. Lah, aku nginani krungu kabar nek ana bangsa kethek-kethek sing wis gawe tanggul iku sak temene wis arep nyedhaki teko kene, Buta Cakil. Bener Kakang Brahmana. Lah kenapa aturmu kok kaya mengkono karo Sang Prabu? Ngene lho Kakang, ngene lho. Yen nganti awake dhewe iki jujur karo Sang Prabu. Nek pasukane Rama Wijaya wis cedhak ana ing tekan kene, mongko Sang Prabu bakal murka lan bakal wah bakal awake dhewe iki bakal cilaka. Mula saka iku, Kakang Butapuno lan sedulur-sedulur Buta Kapih sing ana ning kene iki. Kepiye, Buta Cakil karepmu kepiye, Buta Cakil? Ngene. Sadurunge Sang Prabu Rahwana ngerti, pasukane wanara kethek-kethek sing tekan tekene wis nyedhaki negara Ngalengka iki. Sadurunge Sang Prabu ngerti, mongko saka iku awake dhewe kudu iso mbasmi kethek-kethek iku lan aja nganti tanggule dadi tekan kene Kakang Butapuno. Yah. Wah. Jebul-jebule kowe pinter tenan Buta Cakil. Yah. Pancen nek didelok awakmu cilik, tapi nek di angen-angen kok ya pinter ya. Ya, pancene ngono Kakang Butapuno. Yen pancen awake dhewe iki ngaku yen bangsa wanara kethek-kethek sing wis gawe tanggul iku wis nyedhaki negara Ngalengka, bakal awake dhewe cilaka. Entuk pidana entuk murkane Sang Prabu Dalem Rahwana. Mula saka iku, aku nginani krungu kabar Buta Yuyu Rumpung Kae wis digawe kurang kepenak, wis digawe jempalian jarine nganti sempoyongan Kakang Butapuno. Iya, panjen bener Buta Cakil. Mula saka iku Kakang Butapuno, aku kepengin ngerti sing jenenge Hanuman iku koyok piye bentuke. Aku penasaran, ora trimo. Aku bakal ngajak Buta Tirta Geni lan Buta Rambut Geni. Tak kepengin jajal sektine Anoman. Monggo saka iku Kakang Butapuno. Kepiye karepmu Buta Cakil? Ngene. Para prajurit pilih tanding sing ngumpul ana ing kene iki bakal tak pontho-pontho, tak pecah-pecah, njogo-njogo kawasan sing perlu dijogo. Lah, iki ngono. Aku bakal karo Buta Tirta Geni lan Buta Rambut Geni bakal ngadang Hanuman. Sadurunge Sang Prabu ngerti tanggul iku arep tekan kene, bakal tak rampungi sing jenenge Hanuman iku. Wis, jebule kowe pinter tenan Buta Cakil. Wah. Ya jelas Kakang Butapuno. Buta Cakil. Ya, ndang budal lo.